Pak? Iki to ngono ni kembang iki to sing kembang go hiasan iki to wong kowe yo ora gelem notoni kok. Kowe iki mau tak goleki. Jare kowe iki menuk kok aku HP. Endi kok mbok tukok-tukokke. Lah gajian bayarane urung kok. Loh, dina iki kowe gajian kok. Sem. Ngerti gajian duwe kelingan. Lele, tapi apa sing mbok karepno iku? HP Oppo, apa HP Vivo ngono lho. Sing penting iso dienggo meskipun harganya murah penting berguna. Cepet ndang tukokno. HP iki murah iki rego piro murahe? Apa ono HP iki rego murah kowe iki yo aneh. Ya ono to wong sing rega-rega 2.500.000 iku 3 juta ngono bayaranmu 5 juta. Iyalah. Congore penamen murah 2 juta. Ini sing duit ditemer ngasih nyinggir wale kok. Iya ya, saya tak mangkat kowe nang omah wae ngono nek melu kowe yo ngurek nang kono ora lihat iPhone ora apa HP sing luwih larang. Yo. Nya iki tak tukono nang gone endi lho merek sing lengkap yo. Alhamdulillah ditukokke HP Oppo iki. Jal tak bukake. HP apa iki? Pembalot atau HP? Oh, kurang ajar kae kok. Pak Rene, Pak. Rene jaga. Piye ono apa? Jaga. Lah kowe iki malah ngureng aku. Jare mbok tukone HP malah mbok tukone pembalotnya dienggo kowe. Ya. Lah kecil. Guru cair kok iso jalo HP. Wih, rasa kowe. Tiwas wis seneng, wis happy, tasnya wis aerobot, iki jero nih pembalot.